Terus saiki karepe Kakang Uling Putih piye? Ora ngerti to. Tan wurungane rawa pening kene yen bisa bakal dicaplok karo Sisi Mulud. Ya ora bisa. Wong ana ing rawa pening iki wis dadi makmur kaya ngene iki mergo saka kowe to, Kang. Kok arep direbut ya aku sing ora trimo. Mula nom-noman kene padha digeladi. Ben kuat, ben rusa, ben duwe kasekten, pamrih apa? Sok sapa wae ora kena mlebu ning rawa pening nganti duwe pangangkah sing ala. Yo, yen perkara kuwi aku wis ora kurang anggonku gladi. Marang sakabeng murid sing ana ing rawa pening kene. Kabeh wis tak gladi perkara ngilmu, kanuragan, kasantikan lan kadigdayan. Ya. Mbok menawa-menawa sing bakal ngrusuhi ana ing rawa pening ora sah dadak. Nyawa ngendi cukup para murid ana ing rawa pening kene bisa ngatasi. Iya. Saiki mlebu. Kenapa aku ngundang kowe rene? Ana perlu. Mligine ana ing rawa pening kuwi kudu kabeh mulya. Bapak Guru Sarunggi wis dawuh marang aku. Ana pawarta mungguing jagat bakal geger. Merga apa? Ing negeri ya kuwi negara ing Demak Bintara saiki kelangan pepayung agung. Wujute pusaka ya kuwi. Naga Sasra Sabuk Inten. Naga Sasra sing dadi agul-aguling Demak Bintara ilang. Pepayung agung Demak Bintara ilang. Kamangka yen nganti kuwi ilang tan wurunge mengkone bakal nggurayan antarane golongan ireng lan golongan. Wis saiki ngene wae Kang. Kakang Uling Putih wis ora sah dadak melu-melu perkara ilanging Naga Sasra Sabuk Inten. Wong Kakang Uling Putih ana ing rawa pening kira ya wis uripe wis kecukupan wis mulya apa wae wis sarwa ana. Aja landhep dengkul pikiranmu. Lah rek gawe apa meneh to Kang kowe iki Kang? Ing mengkone lamun to aku kowe kuwi bisa nyekel ananing Naga Sasra Sabuk Inten. Ora gur mukti wibawa. Ora gur sugih Raja Brana nanging ngerti yo. Sapa sing bisa kacondhokan lan nganti anane Naga Sasra Sabuk Inten bisa nguasani tanah Jawa, bisa dadi ratu, bisa dadi Nalendra. Kowe iki ngimpi to Kang? Aku kok ora percaya karo kowe tang susu. Ing atase mung nguasani Naga Sasra Sabuk Inten wae bisa dadi ratu tanah Jawa kuwi tenan apa? Kowe iki muridé sapa? Loh, ya muridé Bapak Sarunggi. Saiki Bapak Sarunggi dawuh kudu goleki yen bisa kudu ndarbeni ananing Naga Sasra Sabuk Inten. Kuwi bakal mulyakake wong Banyu Biru. Kowe percaya apa ora karo Bapak Guru? Sika. Kuwi tenan. Kandhamu ku tenan iso dipercaya. Lho aku ki wong tuwa kok piye to? Ya. Yen pancen Naga Sasra Sabuk Inten kuwi bisa diregeng umpamane Kakang Uling Putih sing bisa nyekel anane Naga Sasra Sabuk Inten. Besok kelakon dadi ratu ning tanah Jawa. Kowe aja lali karo aku. Kowe dadi ratune, aku dadi patihe. Semono uga. Yen aku sing kelakon nyekel anane Naga Sasra Sabuk Inten. Aku dadi ratune, kowe dadi patihe. Kuwi ketemu gampang. Ya. Ngene. Iki Sekirane kowe ngerti ora? Murid-murid ing rawa pening kene sing jago, sing jandon, ora tebdas tapak
paluning pandhe sapa? Ora ana ya mung siji, Kakang Uling Putih. Pindho aku. 3 Yuyu Rumpung. Karo Gemak Parot. Kon maju. Mak Parot. Yuyu Rumpung. Nene. Dawuh dalem Bapak Guru. Wonten dawuh Bapak Guru. Lagi apa iki? Nggih. Lagi apa? Niki wau bibar nyambangi sak kiwa tengenipun Padepokan Rawa Pening. Sedanten boten wonten menapa-menapa. Aman. Ora nek wong mlebu. Nggih. Paturen liya sing mlebu ana ing Rawa Pening iki. Tartamtu boten wonten ingkang wantun lumebet wonten Padepokan Rawa Pening. Sebab e? Panjenengan kondang kelananging jagat asma panjenengan sampun ngedapi-dapi tartamtu boten wonten ingkang lumebet Bapak Guru. Lambemu tok iki kandha. Saestu menika. Ya ngono. Leres Bapak Guru. Sedaya kula awit kaperbawan panjenengan kekalih Bapak Guru. Kira-kira yen kowe kuwi tak obong ngono kira-kira tegas apa ora? Bapak Guru lagi sampun pitados to. Kula sampun buntas anggenipun nyecep ngilmu saking panjenengan. Ora tegas geni. Angger. Yen tak Sing keprok gladi sapa? bodho ngono piye kae? Nek ra aku Semanten ugi kula Bapak. Ngelmu-ngelmu ing panjenengan paringaken dhateng pun ingkang siswa pun Yuyu Rumpung sedaya kula tampi kanthi boten tumpang suh mekaten. Tenan kuwi. Saestu Bapak Guru. Tak kongkon gelem. Piye Kak? Piye? Gelem ora? Nggih, sagah. Sagah to. Lajeng menapa menika Bapak Guru? Kowe ngerti kahananing ana ing Gunung Tidar ngerti ora? Ingkang sak mireng kula le. Babakan pusaka Naga Sasra Sabu Inten. Nggih, menika. Kuwi kleru. Lah pripun to? Kahananing Gunung Tidar kuwi sing wasani ya kuwi Simoludra. Nggih. Lajeng kersa panjenengan. Simoludra kuwi duwe aji kawijayan tak kandhani. Macan liwung sok sapa wae ora bakal bisa nandingi marang kridane kasektene Simoludra lanang lan wadon. Lah ngene. Aku bakal kongkon kowe kuwi tak timbang, tak limbang kanthi perwati. Mergo tak sawang kowe wis pantes dadi gegeduking Rawa Pening. Wani ora kira-kira mlebu ana ing Gunung Tidar. Wantun Bapak. Nggih wantun to Bapak Guru. Wantun. Yen wani aja wedi-wedi. Ngerti? Nggih. Kono panggonan macan. Dadi sapa wae mlebu ning Gunung Tidar nganti ora duwe kasekten mesti bali kare aran. Mula wektu dina iki kowe sak loro tak kongkon. Nitio. Ngerti nitio? Nggih. Pangertos. Golek sisik melik. Nggih. Nanging kanthi dedemitan. Kondange pusaka Demak Bintara kang aran ya kuwi Naga Sasra Sabu Inten. Ora ana liya, aku mesthekake yen ting nyolong kuwi wong Gunung Tidar. Yen kowe ngerti mangga to jupun ya kuwi Naga Sasra
Sapu pinten. Niko, terang trawaca dawuhipun Bapak Guru, kula bidal sak menika. Mangkat. Amun pangestu dalem kula suwun Bapak Guru. Ayo, Di. Ini. Kakang Uling Putih. Aja lali marang kandhaku ing arep. Yen Kakang wis kelakon ngregeng ananing naga sasra sabu inten. Aja lali karo sedulur lanang. Kowe mukti, aku mukti, Ya. Rawa Pening mukti. Saiki sewang-sewangan bali Yo, ing paduka. wis kan, aku njaluk pamit. Nganter ibu. Ya. Bapak Guru, kula sampun kasekwatan. Dosta pusaka menika ananging. Kula kenging pusaka. Kula nyuwun pitulungan Bapak Guru. Wah, ampuh tenan tulupmu. Ya Nyi Simalodra kok ora ampuh piye. Ala iki? Sapa iki, Kakang? Ora pangling nah. Iki rak Gemak Paron. Iki seswane uling kuning uling putih saka Rawa Pening. Lah iki, Lah iki tombak kala tadah. Wah, tujune ora nyolong sing pusaka siji kae. Wah, wis. Iki pinter iki. Api-api Nginep ana ing kene. lah nginep ana ing Gunung Tidar jebule mung dadi maling. Tujune konangan awake dhewe ya, Kakang. Lah tujune pusaka siji kae slamet. Lah iya. Menungso iki arep maling. Ah, wis kudu luwih ngati-ati iki awake dhewe, Amat. Kakang. Sing hati-hati saiki Iya. sing prayitna. Nikelake kawas padan. Ya, Kakang. Modar gen diudel-udel gagak. Ayo tinggal kok. Waduh, Kakang, kenapa lo? Waduh, Kakang, waduh, Kakang, waduh, Kakang, kue tekaning pati, Kakang Gemak Paron, ya, anggonmu labuh marang Bapak Guru mbok rewangi tekaning pati, Kakang, ya, muga-muga tak dongake muga-muga lepas paranmu jembar kubur, Kakang, ya. Dadiat ana ngarsane Bapak Guru lan kulit putih. Kakang. Nganti kedungsang lakuku. Sikilku kesrimpet penjalin cacing. Anggonku nrabas saka erenging Gunung Tidar sisih lor kulon. Syukur aku bisa tumeka ing papan kene. Ya. Dimenojo kinawuran dening sapa wae. Bakal tak tamani sirep
yating sun hamatrapi Oma Weknam Astu Nomo Wong sapraja turu kabeh jiwa ana kang hanya bawa wit saka karasaning Bathara jinangkung karasaning sun sembada kanging sun jangka rep rep sirep rep rep sirep sirep dadya turu kepati ana pawongan kang wis prapta ing papan gene jebul namane sirah. Sapa luwih dhisik kowe ngaku? lho Manjing ing Gunung Tidar. cetha kowe sawijining pandung Bedane apa aku karo kowe? kowe nyolong pusaka Ora tak selaki. tak jaluk Luwih becik pusakamu ku sing kok ulungake marang aku. ora bisa ulungno marang aku nih ayo Loh, Wanci dudu wancine. Kowe mlebu ning padepokan Gunung Tidar. wis serep nyawamu Kisanak. Kowe nyolong pusaka kowe. Balik kae musuh. Penak temen. Sapa kowe? Ngerti? Itu pusakamu. kowe Nanging manggone ora kene. Nyi Simalodra. oh kowe Simalodra Ya, aku Nyi Simalodra. ning kowe ora perlu ngerti sapa aku Sangertiku rening keris pusaka iki mapan ning kene. Kowe sing wis nyidra pusaka Demak Bintara. Pusaka kuwi ning kene berarti kuwi duwekku, ora maling. Sing maling kowe kuwi. Bener. Bener.
Upamane Wong Nyolowadi arep ngopo kowe? Wong Nyolowadi sing wis gegeget. Kowe maling kudu tak cekel. Yen perlu tak pateni kowe. Ayo. Eman bagusmu. Balekke pusakane. Iya, tak balekke. Yen wis kakon gemundung wis tak kakon. Lah dalah nantang si Malodra ya. Bakal tak seblakke dadakmu. Ya, hus. Bos! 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 Ora kena Eman he, bagus. Bos! Bos! Jewani. Yes! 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 Hush! Hush! Hop! Hop! Aduh. Ora sak baene wong iki. Kakang sing hati-hati. Yen adu ato sing balung luting kulit. Ya ora ono rampunge. Ya. Sajake iki ompong pepedhingan. Lho, ndang dipungkasi karo Aji Jaya Kawijaya. Nyai. Bali marang kowe maling. Pandung. Turat moko. Mengko dhisik. Aja gampang ngarani maling alok maling. Nyatane kowe maling pusaka. Kowe uga maling pusaka. Iya. Kang saka kuwi gage. Pusaka kuwi darbekku. Pusaka iki loro-lorone ngatunggal. Saiki kari kowe sing mati, apa aku sing mati? Apa apamu? Ora sah aduta sing balung. Sing hati-hati. Jas! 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 Sana. Tanpa paedah Aja kuwi kang dirandung kowe. ayo. Aja aduta sing balung luting kulit. Nadai lebur sekethi tak buroni. Mengko dhisik ke sana. Sing tak ngerteni sing duwe aji lebur sekethi kuwi sawiji Kisara Dipayana ing pangrantunan Ya, ingkang angka loro ya anake lanang sing jenenge Ki Gajah Sora duwe aji lebur sekethi. Yen ngono aku bisa mesthekake lamun sampean kuwi Ki Gajah Sora ing banyu biru ya apa ora? pancen kaya mengkono. Ki sana. Nitik saka rasane anggonmu namani Aji Sasra Birawa nganti ampek dadaku. Ki sana. Tak eling-eling sing gaduh Sasra Birawa kuwi ora ana liya yen ta dudu seswane Kanjeng Pengging Sepuh Handayaningrat. Mongko
seswane Kanjeng Handayaningrat iku pangiling-ilingku ana 3. Ki Ageng Kebo Kanigara, 2 Ki Ageng Kebo Kenanga, kaping 3 Senopati gegedhok agol-agoling Demak yaiku Raden Rangga Tokjaya. Kowe sapa? Inggih, Kakang Gajah Sora. Rangga Tokjaya inggih maesha jenar inggih. Upama kelakuna salah siji tumekaning pati banjur sapa ingkang kelangan? Inggih Kakang Gajah Sora. Mapan kula lan panjenengan menika wonten satunggaling margi ingkang sami. Yayi. Sami-sami kepengin milujengaken Kiai Nagasasra miwah Sapu Inten dalandeling Demak Bintara. Saiki Nagasasra lan Sapu Inten wis ana regemaning Gajah Sora lan maesha jenar tegese aku lan sira di minangka dadya rajek wesi tumrap pusaka iki aja nganti diregem dening mungsuh. Ayo padha bebarengan rumeksa anane Nagasasra Sapu Inten